Dia tak budal kerja ya. Nek kerja hati-hati. Engko lek ning dalan nek ketemu rondo, cangkeme diperot-peroti. Rondo ora apa ketok ora enek tulisane. Matane dikrip-kripne bendarane picet. Sak gatel-gatele pelakor masuk doyan karo wong picek. Bojone udah kerja itu dongane sing apik. Ora curiga ngono. Aku nang omah ae nunggu kowe. Ya, macam-macam lho, Mas. Aku kerja nyambut gawe golek kaya iki nggo nyenengno kowe ora tak gawe seneng-seneng dhewe. Cintaku lho nggur kowe, ora nek bakal selingkuh. Terus nanti kan selingkuh gak bakal nesu. Ini tak mati manukmu. Terkandeng momot tepu nek rati jembeng ra iso mlebu. Godhong jambu, godhong kemangi, yen ora mlebu ya diidoi. Ayo apa maneh? Ana becak mlakune miring wis krasa penak lah kok njaluk nungging. Pepes daging, pepes iwak, yen ora nungging ya ora enak. Ayo. Bi, aku iki kok penasaran toh. Iwak biawak karo iwak biawuk iki jane enak ndi to? Enak iwak biawuk, Mas. Enak tenan apa ora? Engko ora sesuai karo kenyataan. Anu, opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi. Masa toh? Dadi marai pengen aku. Kapan-kapan aku dudu ana iwak biawuk ya. Lah wi carane kudu digodhog apa piye? Wis ora usah digodhog, Mas, mentahan kowe doyan. Mbak, kopi susu gulone saiki. Tenang. Dulu Mbak, ojo susu kuwi. Makan Bu, iya nek isine. Mbak, sepil mie. Jan nom-noman Rabondo iki. Rabondo piye lho? Lah rumangsamu ngomongi Rabondo. Bondo abab. Mosok pengen delok pentil kok lareng ngenteni wong TikTokan to. Lha kuwi nek wong wedok liwat yang dibuka kotange lak ketok pentile to. Ya mau sing tak karepne nggonmu. Nek gegeten tak spilno mie semut gelem. Moh, apa ya ketok? Oh, kacang besar ngene. So bahaya we. Bahayane nggon ndi? Gak kuat ndelok mie-ku. Wong ora melok nyangga abot. Bentuke bengkong, melungker kaya jambu mente lho. Weh, kuwi apik wis disilih sedelit nggo antoli pelem mau wening. Bahaya we. Dadi bojomu sedina untune langsung rompal kabeh.